Di nganu, ngejak. Mbak Elisa. Oh iya, ayo. Monggo. Mbak Elisa Jawa biasa, aku Jawa Madura ya. Oke. Langgam dulu apa langsung nih? Manut pengendange, soalnya mut-mutan. Langgam dulu ya Langgam Jawa, nanti dangdutnya cara mendorong ya. Dosen nih Yohan ya. Amin. Nggih, menika wonten layang nggih, Mas Bagong, Mas Karim, Mas Petro sekalian dibacakan. Assalamualaikum nggih, Mbak Cange udah ganti Mas Petro nih Pak, nggih. Nyuwun lagu Meladiri Nonce Kutut Manggung saking kula Pak Samad Belung Roto RT 9. Ya, pokoknya itu ya. Niki pokoknya enggak semuanya bisa dihaturkan nggih Bapak Ibu, nanti mbok menawi satu atau dua di antaranya kemawon nggih. Ini Mbak Lintang, ayo Mbak Lintang boleh maju ya Mas Gading. Nggih. Nggih. Lagunya milih dari tadi yang di request mau menghaturkan apa Mbak Lintang Kairo. Masih semangat ya? Masih. Luar biasa, Malang pada kayak ngalam. Ini Mas Gading gimana Mas Gading? Nggih, ngaten niki. Wonten aman. Aman ya. Semoga cepat sembuh ya Mas Gading. Perhatianmu itu loh. Memberikan semangat. Ya wong lanang iki sing penting yo di apa ya carane karo wong wedok itu yang penting disemangatin tuh dan memberikan kesejukan hati. Iya, kasihan capek-capek loh Mbak, ya kan? Soalnya baru nyampe langsung pentas. Gak ada istirahatnya ya. Betul, semangat pokoknya. Ya. Menghaturkan apa lagunya apa yang indah-indah? Tadi? Yang mana dulu Mas? Nah, derek Delina ngajeng pundirin. Ayang-ayang? Ayang-ayang ya? Apa sendiri? Ada request itu? Gelang alit. Oh Banyuwangen ya, umbul-umbul sama gelang alit. Bawa umbul-umbul sama gelang alit. Ya. Ini langgam-langgam aja ya Mbak Lisa. Boleh nih kita haturkan bawanya umbul-umbul nggak apa-apa. Oh, gitu. Terus nanti masuk aja ke lagunya salah satu. Oke. Ya. Membiat mayun Tambahin satu ya, Agnesia Nandasari Ya, request ayo, juga Mas. sini biar ada ijonya gitu. Jadi enggak pucet ya, ada putih ada putih. ijonya. Nah, gitu betul. Ya. Maju ke sini.
Kumalaring taman Rino Swantoro Pelambyangan pelambyangan kumalaring taman Rino Swantoro pelambyangan kumalaring taman Rino Swantoro pelambyangan sesasenenge wis tah ojo takon wis perang-perang jaman turun-temurun ya wis kelakon akeh prahara tak menahi rumake biru yara make soke make tempat apa sengarane Lambyangan gunung-gunung iromake perkoso sawah lan kembonan ero-ero make subur nguripi aja ngene lambang ira make suke make Wis kalakon semine lawase iso nyoriku dikangi sanono sangindangi loriko kutianani ati Sekoroyo ana pesisire Sanlasana watase Wedyang ngopi balong nangka Raino legi son katon nang riko Ya wis kelati wani saiki sewang-sewangan kapengen kumpul wani tapi nono dialane mendiah liya muring nang muri ngalet ring teriji aja lali tumekane pati Sampun dipun minangkani Matur matur nuwun. nuwun. Terima kasih. Ya. Sekalian ayang-ayang nggih, terakhir. Nah, menika wonten Mbak Oriza, sekalian bintang Kairo tadi diminta toh. Oh nggih. Nah, ini biar Mas Gading juga menyimpan tenaganya untuk nanti menyelesaikan lakon Oh, diganti iya. sama ibu-ibu ya. Dan Mbak Oriza, Mbak Mbak Oriza. Ika sekalian maju. Oke, ayo. Ayang-ayang ya. Monggo. Ayang-ayang. Ya. Bersama Lintang Kairo, Oriza, Ika Suhasti dan Elisa.
dan Mbak Elisa. Oke, biar disiapkan dulu. Ya. Sampun Mas Petruk, Mas Gareng, sampun, Mas matur sembah nuwun. Kakong. Nggih. Piye, Gong? Iki karang wektune ya wis ngoyak wis mentek wektune. Jam 2 wis kudu bubar, ayo gak diteruske sik lakone sebo-sebo. Oh, Gong ayo, Gong. Nganggone apa wis nganggo srepeg biasa. Mareka den prayetna sumurire seka bali titione kandayani Den kula sangat ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami dene jangandika sampun kersa rawuh wonten ing sudung kula Yaya Kakang Semar ngemuti lamun Kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamomonging para Pandhawa wiwit kuncung nganti engga sprene. Pandhawa nate pisah kelawan Kakang Semar. Sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang saekti andayani marang para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midanget yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Tumuli Pandhawa banjur sawanana karang kadempel ya mung wae diagung pangaksamane Kakang Semar. Yen to kadangku gedhe Mas Arjuna kalenggani iki durung iso melu sowan ana ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Mboten apa-napa kula iso nggana lan iso maklum yen Ndara Janaka mboten nderek rawuh ten mriki.
Mbok menawi Ndara Arjuna nembe kalimput krana kenging pengaruh nganggep yen gegayuhane Semar niki dianggep luput ning mugi-mugi mawon mangke Ndara Arjuna tumuli diparingi eling. Wah Semar, mbok menawa saiki jlamrung lagi karo Jlitheng Kresna kakangku. Mergo anane Semar arep bangun kayangan iki. Dianggep luput karo Kresna kakangku nanging aja sumelang. Punto aji kakangku aku lan kembar tetep bakal bantu sautuhe marang gegayuhane Semar. Iya Kakang Semar. Liranana para Pandhawa nyadong timbalaning Kakang Badranaya puntos kadang kudu piye Kakang? Inggih matur nuwun Den. Napa sing diaturke dening Bagong wau, dening Petruk wau niku lara sedaya, mboten dikurangi mboten ditambahi matur nuwun. Ugi dene niki pusaka katelune pustaka jimat Jamus Kalimasada tumbak Kara Welang lan payung tunggul naga ugi malah sampun wonten ing Karang Kadempel. Mboten ajeng kula milik niku mboten namung kangge srana kekiyatan anggen kula badhe mbangun kayangan. Lan iki tumrap kula pancen wigati mula jangan dika tak aturi rawuh wonten mriki niki pamriye dimen saged nguningani greget ngubah musih para kawula lan saged mujudaken manunggaling kawula kaliyan Gusti. Sing ning ngisor ya ngerti marang kewajiban, sing ning dhuwur ya migatekake sing ana ning ngisor. Pangajape supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketake dening sanak ruang mitra karuh kersane rumaket leda seduluran urip sing samat sinamadan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe musuh siji niku wis kakeyan ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon niku sing luwih wigati mula muga-muga gegayuhan kula niki mangke saged dados sarana tiyang gesang wonten alam padang tansah tumindak utami atekan ati suci pepayung budi rahayu niku Den. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincang risang mawe gandrung kabeh pengendikane Kakang Semar mesti bakal tak pundi. Kang mengkono banjur madung dawuh Kakang, pun sakniki jengandika sedaya kula aturi suminggah. Semene sawetawis wonten sudung kula jalaran iki mangke mboten ketang namung sak gebyaring tatit badhe wonten pacoban. Jalaran pacoban niku nggih pinangka pangungkaling laku. Ya Kakang, aku ngestuake dawuhe Kakang Nayantaka. Ndara Setyakita wonten napa kok mlajar Ndara? Kakang Semar. Kejaba aku nyuwun ngapura kelawan Kakang Semar lan Petruk lan Bagong. Ngaturi priksa yen Koko Prabu Ndarawati kalimput krana nganggep yen to gegayuhane Kakang Semar niki mangke
dianggep luput malah saiki Koko Prabu bebarengan kelawan Kang Mas Arjuna lagi mbudi dolan golek srana bakal gagalake gegayuane Kakang. Lurah Badranaya lamun wis ndumuk marang kuncungira Satyana parigawe satemana wujuding cahya kang mijil saka jagate nempuh dhateng Gajah Badar sejatining wujud Raden Arjuna. Aku nyuwun pangapura dene tanpa naliti dhisik marang gegayuhane Kakang Semar. Inggih Den, nggih. Sing pun nggih mpun wong luput niku nek wis njaluk ngapura adile ya mung diapura. Watana ora dibaleni malih pun. Saniki mang manunggal kalih kadang-kadang dikandara iya Kakang Semar. Oh, Dalah Semar. Kowe manuta dadi wangsaku. Merga kegayanmu dianggep luput dening dewa. Aku kang dadi utusaning dewa sedya nyabarake gagalke nggonmu arep bangun kayangan. Dosa luputku karo kowe iki apa? Lan meneh gegayuhanku iki gegayuhan sing utama. Kok aku diluputke iki karepmu kepiye? Aku ora gendak sikara karo kowe. Aku ora luput, aku ora dosa karo kowe. Lah kok arep munasika karo aku ki apa ora kualik? Iki mengko kowe sing kena walat. Wah! Kakang Semar, nadyan dikepiye wae Kresna kalah pratitis karo Kakang Semar. Nyatane bae aku malah kesiku. Kakang, aku nyuwun ngapura Kakang Semar. Nggih punten, nggih. Lelakon iki dipendhet dikemahe mawon nadyan pintara njara langit. Bebasan bisa ngikel jagat. Nanging isih kedunungan ina lali salah lan apes Den. Sak bejo bejane wong lali isih bejo wong kang ngeling lan waspada pun. Purnaning lampahan niki mugi saged dados sarana tumuruning kanugrahan
lan tentreming jagat raya rahayu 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 dara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.